dumugi wahyane mangsa. Gawaning siat mut sapa nang temanten putri Agem melandiri kas nampiraken wonten pamit aturing lung tinampi kabeh asline kudu mas kembali mayawan kabeh. Wis tumuju ing sareng kami dijimaki pambedaling Skarmayang saking kembali kalawan Naru Dewa Daru Joyo Daru ingkang pinijami nampa sarana jaket panjang pilumadi tata cara wis kali darma sing kulawarga waging pangrenggane ing busana siadika ingkang hamang aras nganingas manggaling hamprat itu saking rumadine adat Widiwidana ingkang sinengker wonten ing ngkon Kaduwuhan Jabung Kademangan Jabung Kecamatan Manean Magetan. Tuhu adat Widiwidana ingkang ngadi luhur kaleksanan nguring-uri lestarening budaya. Genya kemareng